jenang Reni Sekawan. Ya. Nang kono balik neh nek jenang Reni Sekawan lho. Nah, sing dibekteni sapa? Ya dulure dhewe Rena Papat, imame Rena Papat. Ana lho. Malaikate Rena Papat, imame Rena Papat, sedereke dulure dhewe ya Rena Papat. Nafsune dhewe ya Rena Papat. Lah, nafsune ya termasuk Amaroh, Alwamah, Mutmainah, Supiyah kuwi. Dadine dhewe iki jeneng Rena Papat mau intine iki apa dhewe muga-muga sing ndampingi dhewe iki kabeh mau dingabekteni ben tambah ndampingi dhewe lek dhewe arepe berbuat elek enek sing ngelekne lek dhewe arepe dicilakani wong ya enek sing ngelekne dadine wong lek ngerti ilmu Jawa kuwi lho kuwi engko ya iso apik dadi wong ki apik dilokne ora gampang nesu ya malah didongakne sing ngelok-ngelokne dhewe iki apa ya introspeksi diri itu penting tapi lek kaya Mbah Bejo ki wis kliwat introspeksi diri mawas diri malahan ora trimo introspeksi tapi mawas diri ya engko lek masalah kuwi lho tenan cethukana Mbah Bejo ngono lho WA waca cethukana nang omahe lah luwih jelase Mbah Bejo sejatine piye